Nuwun sewu kawula minangkani sesule saking panjenenganipun Kang Mas Kadut saking Sipen Wono Asri. Isih tresna jroning ati wancirat li sayang lakon hanibrang pitan sayang lakon mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes lohing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe hanya mbok tresna larangan samestine yen tak mung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada tak trimani najan lara tak gawa nganti puputing nyawa lila aku kudu lila seliramu dadi terbeke wong liya sayang iki pancen kasunyatan aku kowe hanya mbok tresna larangan samestine yen tak mung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada tak trimani najan lara tak gawa nganti puputing nyawa lila aku kudu lila seliramu dadi terbeke wong liya nalikane udan krimis mung kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresna jroning ati wanciratri sayang langut hanibrang pitan sayang langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes lohing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe hanya mbok tresna larangan
tak gawa nganti boboting nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi terbeke wong liya sayang iki pancen kasunyatan aku kowe hanya bung tresna larangan sak mestine yen tak amok gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada tak tremakne najan lara tak gawa nganti boboting nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi terbeke wong liya mumpung wases mumpung manis ngobrol tresno ora uwis-uwis bujang raja brana picis aku tak mundur timbang terus kok iris tak seblak kok jroning wismu penggembira saka Jawa Purwa sliramu ora kliru numpak pupu gedhi iramamu donya andalanmu wolak-walik jagatku wis dadi kodratku ranuntut playuku becik aku mudhun kene kreta bedeng terus ngetan parane toya arep sing kok botne yen bisa tentrem gek tak guronane sliramu ora kliru iramamu donya andalanmu wolak-walik jagatku wis dadi kodratku ranuntut playuku becik aku mudhun kene kreta bedeng terus ngetan parane toya arum sing kok botne yen bisa tentrem gek tak guronane